Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa'u bi fahmi dzikrati dzikr wal ifadati wal istifadah. Wal hasanatu tamassuk bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa du'a ila al-hudaa wa dalalah ala khairi wajhillah wa mardawati. Al-Qurbi wa sawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi Abu ulumil misair salihin fi dhanin fi kitabi at-tibyar fi adabi amalat al-Quran ilan qal wa mimma yajibu alayhi wa yata'akad al-wasiyyatu bihi an la yaqsida ahadan min rufqatihi. Seorang murid tidak boleh hasud kepada temannya atau di dalam anugerah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada teman-temannya tersebut. Wala yujiba binafsihi, dan tidak boleh bangga diri atau sombong. Dan hal itu sudah dibahas oleh beliau. Bagaimana cara untuk menghilangi rasa bangga diri itu? Wa tariquhu utawi dalane. Adamul ujbi an la yujiba. Wa tariquhu utawi dalane an la yujiba binafsihi. Salah. Watariku utawi dalane murid. Watariku utawi carane utawa dalane murid. Fi nafyil ujbi, ing dalem ngilangi bangga diri. Fina wil ujbi ing dalam ngilangi bangga diri. Ayu dakira iku yanto sadar atau iling sapa murid. Ayu dakira kuyento lan ayat kurang eling lan ayu zakira ngelingake sapa murid nafsahu ing awak dhewene murid. Nafsahu ing awak dhewene murid yen annau sak temene kelakon. Kawa yen anau sak temene murid ngoten nggih kene lam yahsul ora hasil lahu kedue murid apa ma perkara hasola kang wis hasil apa mah bihaulihi kelawan doyone murid wa kuwatihi lan ora kelawan kekuatan murid. Kita bisa mendapat prestasi-prestasi itu bukan murni dari kita sendiri. Itu ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa inna ma huwa angin pemestini utawi mahasola
Hanya saja perkara yang didapat itu min fadlillahi, iku saking anugerah Allah. Min fadlillahi, iku saking anugerah Allah. Fala yang bagi mongko ora sayukjo, ora patut. Apa ayak jiba yento bangga diri sapa murid disaiin kelawan suci-suci lam yakhtari kang ora gawe sapa murid lam yakhtari kang ora menciptakan sapa murid hu ing syai'in hu ing syai'in bal auda'a balik nyandarake sapa murid hu ing syai' Allaha ing Allah Ta'ala halimulur sapa Allah fi ing dalam syai' akan tapi murid itu harus menyadari menyandarkan semua itu kepada Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billah. Nah, tanpa pertolongan Allah kita tidak bisa apa-apa. Saya sendiri tanpa pertolongan Allah mboten sakit. Seumami diparingi untu loro, mboten ngaji. Seumami diparingi greges, mboten ngaji. Seumami diparingi duwe entek, aras-aras. Ngelu bingung. Seumami gak diparingi omah ya. Mungkin mboten ngaji, bingung gawe omah. Seumami mboten diparingi kemudian damel pondok ya. Mboten dadi pondok. Bangunan mboten dadi, semen dilarang sembarang dilarang. Fala yang bagi mongko ora patut. Apa ayak jiba yento wa inna ma wa ing pemestine utawi sak min fadlillah iku saking anugerah Allah ngoten ya. Loh. Fala yang bagi ayat jibe bisa enam yaktar ibal auda au fihi wa tarikuhu ngoten ya. Wa tariku utawi dalane murid utawa corone murid fi nafyil hasadi ing dalem ngilangi sifat hasud. Nek koncone berhasil, nek koncone sukses, mboten asal hasud, mboten asal iri. Carane ngilangi iri niku yo napa? Kita kembalikan. Wong yang membagi niku Allah. Allah mau memberikan kepada siapapun gitu terserah Gusti. Lanek kira muring-muring berarti padha mek muring-muring karo Gusti Allah. Ngaten.
ayak lama iku yang tau ngerti sapa murid anna hikmatullahi sak temene hikmai Allah ta'ala halimahulur sapa Allah iktadat iku natrapi apa hikmatullah. Semuanya ini hikmahnya dari Allah Subhanahu napa kok ndekne sing luwih cerdas napa kok ngeten napa ngeten ja'alan dadosake sapa Allah hadil fadilata ing ikilah keutamaan fihada ing dalam ikilah wong. Kenapa yang dijadikan sukses niku anak-anak ini zaman biyen niku, zaman biyen niku banyak sing cerdas-cerdas sing ranking-ranking niku malah juga niku yang sing mboten gadah. Akhire kajengin nerusno sekolah kada dhuwit, wong pancen mboten gadah. Mangkane diadakan beasiswa. Napa? Beasiswa. Wong sing dapat bantuan mergo bocah niku mboten gadah tapi ranking terus. Akhirnya dibantu kali negara. Lah nek somami sing ranking 1 sing suge-suge sing gak duwe nggih gak cerdas gak apa nggih. Apa gak sekolah gitu. Gitu. Ada hikmahnya. Fayam bagi mongko sayukjo. Apa an layak karido yento ora nentang sapa murid alaiha ing atase hikmah. Maka mestinya seorang murid jangan membantah keputusan Allah. Sing dikira ranking iku ngene-ngene. Tapi aja ngenten. Bu, kula mboten bisa belajar. Kenapa? Semuanya takdir Gusti Allah. Yo aja. Mungkin kaya Gusti Allah maringi saged lak saged apa terus gak usah belajar. Ya tetap kita harus berusaha. Baru pasrah teng Gusti Allah. Wala yakrahu lan aja sengit benci sapa murid hikmatan ing hikmah arota kang ngersakaken sapa Allah arota kang ngersakaken ha ing hikmah ngoten arota kang ngersakaken ha ing hikmah sapa Allah ta'ala halimulur sapa Allah. Itu semua adalah hikmah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walam yakroh ye. Walam yakroh lan ojo makso walam yukrih ngoten isake walam yakroh lan ojo makso sapa murid ha ing hikmah. Jangan murka terhadap hikmah Allah dan jangan memaksa terhadap hikmahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Baca semua. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.